Gusti Allah. Gusti Allah Mbah No tak jenengne Sang Hyang Tunggal. Lah kuwi tak jenengne kadal ya ora ngamuk jane. Ngene lho. Dadine sak karepku tak jenenge Sang Hyang Tunggal. Walaupun Mbah No jenengne Sang Hyang Tunggal ya ada artine. Nggih. Sang Hyang Tunggal lek ngono jagat sak isine tunggal sing nyipta, tunggal sing nguasani. Tunggal niku kan artine setunggal, siji nggih Mbah nggih. Sing siji sapa to? Sing ora enek kancane. Ya tunggal ki mau kan. Ijen. Istilah ijen renek kancane. Mangkane Sang Hyang Tunggal lek loro ya Sang Hyang Karo kan ngono kan. Ki tata carane sembayange wong Jawa. Awalane jaranu sungkem karo pertiwine kan plek-plek ping 3 ya. Dikebuk plek-plek ping 3. Istilahnya memijak bumi nggih, Mbah. Kaping 3 jiro. Enggak, maksude lek lungguh kan. Nggih. Terus ngebuk ping 3 ngene plek-plek terus muni sak Ibu Pertiwi Suci, Bapa Akasa Kuwasa kula nyuwun sepura ya gur ngono terus ngebong dupa. Karasaning sun ngobong dupa kukus putih wijine ngani. Nglumantari swara atiku sampurna sariraku kagawa sampurnaning jiwaku kapirsan kaki among nini among kaki danyang nyai danyang kang nderek ngersa kauripanku kan ngono ya dupa terus didelekne nggih tempate biasae simpel kok lek sembayang wong Jawa. Terus sikape lungguh lho ya. Terus tangane ngene. Hong wilahing sekaring buana langgeng tembok plek. Terus nang lemah ngene ya. Terus dibuka sret, terus sujud ping 3. Sujud 3 kali. Terus bar kuwi digebuk ping 3 plek, plek, plek. Terus tangane ngene sikape. Iki di pas nang puser iki. Iki kena sing diarani Sang Hyang Cuplak iki. Cuplak niku pripun, Mbah? Ya ya kowe ora ngerti lek udel ke bayi lahir cengen wis cuplak kan ngono kan. Cuplak itu kayak kados ari-ari gitu kan. Cuplak. Makane yang cuplak iki. Pang. Terus munine Ibu Pertiwi Suci, Bapa Akasa Kuwasa kula nyuwun sepura. Yang Surya Candra Kartika Iwanda Bantala Dahana Samudra Maruta alam ingkang wujud kawula Gusti kawulane Gusti sukma langgeng sukma mulya sukma mentas Sang Hyang Tunggal kula nyuwun tambahi kecukupan sedayanipun ya. Wis sauntara dalam hati mengucapkan sukma, sukma, sukma 3 kali bareng terus ngene dikening. Iki tetep ya ndak bisa rubah ya, langsung diinter. Tek rahayu, rahayu, rahayu agung dumadi. Ya wis gur ngono. Terus dengan kaki bersilah terus saiki mari agung dumadi digebone lemah ping 3 blek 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 dicium. Dah wis mari. Tapi dengan kaki bersilah nggih ngoten niku. Masalah kuwi minturut lek iso sila ya sila, lek ora ya ora. Nggih. Di samping kuwi ora ngangge aturan sak isamu jeung isang-isane tapi dengan tatanan lek bareng-bareng lek ngidul ya ngidul kabeh. Mulon madhep mulon kabeh ngono lho maksude. Nggih. Jadi demi keserasean kan, wilek tata carane sembayange wong Jawa. Nggih. Lah terus lek dianggep agama, Gusti Allah tak jenenge Sang Hyang Tunggal. Kitabe ada makna. Tuntunane tutur tinular, sahadate panetep panata ageman. Ya sing sering tak onekne to. Nggih. Tutur tinular niku pripun, Mbah? Tutur tinular ki ya enek artine. Nggih. Mangkane tutur tinular ki tutur sing kenek ditularne nang sapa ae. Lek duwe anak ya nang anak. Duwe putu nang putune kan.
tutur sing kena ditularne. Ngono lho. Jangan sing positif ngoten nggih. Lah tutur tinular kan ya nek artine to. Nggih. Kebenaran, tur agawe kebukane olah rasa. Tinar buka lahir batine. Terus tutur tinular. Tadi Mbah No kae wis enek jane ya ngangune ya. Mbah niki seumpami cara orangnya napa caraipun tiang sedo niku menerima kiriman doa dari anak niku pripun, Mbah? Bisa. Pripun? Tapi doa itu sebagai pengiring aja ya. Nggih. Yang diterima ganda dan rasanya. Doa ini ibaratnya kiriman iki guru buntele lek mbok dongane tok. Bungkus setok ngoten. Bungkus setok ibaratnya ngangge kedul-kedul. Ya seandainya ada bunga kang gondo karo rasane kan. Nggih, nggih. Filo ngeten, Mbah. Lek teng kuburan iki kok damel kembang ngoten niku napa to, Mbah? Filosofi kembang niku asline niku. Kembang ini merupakan jadi jasad itu biar harum seperti bunga. Kan? Oh gitu, nggih nggih nggih. Kembang, makanya kirimane gondo karo rasa seharusnya lek kirim, ya lek nang sarean gur nggawa dupa tok ya kirim gondo aja nggawa kirim rasa kan. Dadine ben aja slewah karo batine ngono lho. Dadi nek saumpami saiki ngene, sandene lek umume wong Jawa dhisik wis kirim gondo rasa le, tapi ngangge dupa terus sekare iki didungi banyu. Nggih, kadang enten sing lek diungkusan kuwi gak kirim gondo rasa. Lah banyu ki kan duwe rasa to ya, An? Nggih. Oh nyatane ngelak ya iso ngrasakne ilang hause ngombe kowe. Lha lek dhisik mesti didelek toples ngono. Lek dhisik lho iki. Disukani toya. Iya. Lah niku filosofine kados Mbah kula nggih ngoten Mbah nek teng sarian nggih disukani toya niku filosofine. Kuwi lek sing padha meneh. Oh ngoten. Ya berarti wis kirim gondo rasa ditujokne raga lan sukmane. Mugi dipun gondo lan dipun rasa, tapi eling-eling wekase Mbah No ya aja nganti pisan-pisan njaluk cara donga karo wong wis ninggal. Wah aku dongakno rezekiku lancar, megaweku penak kuwi wong sudrun iki. Kadang-kadang sing ngoten lho, salah kaprah. Dadi saking akeh berarti jane asline salah ya. Saking ngokae kaprah le. Ya manggane kirim gondo rasa katujaken dhateng raga lan sukma mugi dipun gondo lan dipun rasa. Wis titik ya. Nggih. Terus dalam hati mugi putra wayah ingkang tasih kantun wonten alam rame tansah pinaringana rahayu wilujeng kalih saking rubeda kan. Kuwi kan ndak dari isi hati kan gak njaluk kan. Ngono lho. Saiki ngene. Lek tatanan Jawa lho lek diarani kirim luhur enek dina tertentu. Lek kirim luhur iki berarti kabeh lho ya. Lek sampean kirim nang kuburan kan khusus lek nggih ibuke pamane nggih pamane mbahe kan khusus siji ya. Lek sing diarani kirim luhur iki kabeh. Sedaya luhur. Terus ditentokne karo Mbah Buyut dhisik. Ya anu buke besok ya bae iki kowe entuk rezeki ayo sok mben semua legi kirim luhur kan ngono ya. Nggih. Lah berhubung wis entuk rezeki tenan pas dina Jumat legi iki mau kirim luhur. Lah apa kok ditentokne nang Jumat legi enek artine le. Niki kok nggih jemah legi kok pasti jemah legi niku napa Mbah? Pripun to? Iki mangkane kan Jumat legi iki kan nek diarani dina kawitan dina kumpul. Dina nglumpuk nggih istilahé. Dina kumpul Jumat legi. Lire kawitan iki legi iki lek diitung lungguhe nang wetan. Terus semua ya nang wetan. Mangkane tembung wetan iki kawitan. Lah lek wis ngangge Jumat legi berarti dina kumpul, dina pasarane. Lire iso bareng kangge termasuk kirim donga karo luhure.
Lah lek ngujubne kan dadine ambengan sari pirantosipun kirim luhur ingkang kula kirim gondolan rasanipun. Dene leluhur kula ingkang saking jaler saking setri kang tebih kang cerak kang kerawatan kang boten kerawatan dene kecakup kabeh ora siji-siji Sisuta Sinaya. Wong iki leluhure kan akeh ya. Nggih. Dene Mbah Buyut canggahe, pamane adike, dulure kan. Mangkane kang tebih kang cerak kang krimatan ingkang boten krimatan ingkang wajib kula kintun gondo kalih rasa kula tajaken dhateng raga laksukmanipun. Dongane berarti kasusan sedaya leluhur ngoten. Iya, kuwi kan wis disebutne to. Nggih, khususan sedaya. Heeh, ya ringkese ngono kuwi lek khususun iki wong paladol terus terang ae. Leluhur kan boten saking buyut-buyut ngeten iki nggih sedaya nggih Mbah. Leluhur niku yang dikatakan leluhur itu sesepuh pinisepuh cara sing mengkoni tanah Pulo Jawa bisa dikatakan leluhur. Terus logikanya ini, tanpa ada leluhur kemungkinan besar tidak ada kita-kita. Jadi tanpa enek leluhur berarti ayo padha diakoni menungso sak donya iki titis teka leluhur. Lah terus saiki ngene ya tentang cara kesaksiane wong Jawa iki simpel banget. Tapi dulure dhewe sing kesaksiane saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Tapi lek kira-kira tak tekoki Tuhan sing ndi, Allah sing endi ngono kan ya iku ya. Tapi lek wong Jawa seperti aku kowe iki ya nduk. Kesaksiane simpel. Lek nganti wong sak donya iso nyalahne, aku siap disalahne. Kesaksiane ngene. Eneke aku teko bapak ribu, ora nek bapak ribu, ora enek aku ae salahno. Iki aku ngomong wong sak donya lek iso nyalahne aku tak melok mbeguru. Kesaksiane wong Jawa. Enek aku teko bapak ribu. Lek ora enek bapak ibu ora enek aku. Nganti sak teruse. Bapak ibu kesaksiane ngono enek mbah lanang mbah wedok ora enek bapak ribu. Mbah buyut lanang wedok ora enek mbah lanang mbah wedok nganti sak enteke. Ngono lho jane. Terus kata Jawa ki bener. Ora Jawa kan. Berarti ora bener kan ngene lho. Ora bener ra Jawa. Bocah kok Jawa mentok. Lah yang dikatakan Jawa, lirene ayo iki wayahe adus wis sore kuwi jenenge Jawa. Kenapa ya Nduk Mbahno kok nyinyir mengatakan tak terusne pati genah kan? Ngerti maksudnya rapati genah? Sampeyan sok pinter ya an maca Arab. Tapi gak ngerti artine ya kuwi sing jenenge arapati genah. Ayo lek salah-salahno le. Tapi gak iso paham artine. Ya kuwi mangkane diapusi. Wuh, mantuk-mantuk lek diomong ya Mbahno sing bener sik mlinger. Ya saiki aku bukan menyalahkan ya, Le. Nggih. Tapi ngeten. Maksudnya dengan perbedaan ki mau monggo. Jane apa to artine agama? Padha paham enggak? Ageman. Bisa dikatakan itu ya juga bisa. Diartikan tidak gama rusak. Jadi ini wong ben padha aja rusak ditata karo tatanan agama kuwi. Nyatane gak ngono tansaya nemen rusake. Tambah rusak. Nggih. Mbahno punya kepercayaan agama itu ndak ada ajarannya yang jelek. Agama apapun. Agama apapun. Betul Mbah niku. Tapi kenyataannya kok waduh Tambah suwe tambah rusak, Mbah. Dengan adanya sampean ngomong tentang kafir barang ini. Nggih. Terus sirik, musyrik, nggih. Bakar dupa musyrik ngeten-ngeten kula dikatain ngoten. Mate kula. Terus Tapi kula jawabe sekabeh iki saka niat ati. Kula jawabe ngeten, Mbah. Lek aku niate memang
nek saka ati niatku memang aku bakar duka iki tak gawe wewangian, ya aku karo menghormati leluhurku. Ya, Kula merasa punya leluhur, wong aku duwe mbah buyut juga. Ngoten Mbak nek kula jawab. Lek kowe mbok omong sirik, nek ning kitab iku sirik. Bakar duka kula ngoten. Nek kula sak ngertos kula belajar nggih. Iki tak jelasne ya. Jan ben 12 terus sampean ora pegel. Ora pegel. Kowe lek diarani sirik, sesat, kafir, guyunen. Nggih. Haha dengan lapang dada tak tampanan kanthi gembira. Lah, lho disirik-sirikne kok malah guyu malah gembira. Ngene lho Kang apa nduk remas ngono ya. Lah aku wong Jawa lek mbok sirik-sirikne wong Jawa ki ora duwe sirik, ora duwe kafir, ora duwe sesat. Berarti sing muni kuwi sing duwe sesat kafir. Ngono lho ya. Jelas ya. Dene kowe lek disirik-sirikne guyu kok malah. Lek wong Jawa selawase gak duwe sirik. Berarti sing duwe sirik sing muni kuwi kan ngono kan? Nggih. Ngono lho jane. Tapi Mbah No kan tidak menyalahkan, enggak boleh menyalahkan kok. Dengan dasar ini Mbah No kan satu percaya diri, dua takutlah diri sendiri, tiga jangan menyalahkan. Kenapa ya dengan adanya agama kok terkotak-kotak? Terus saiki sing paling tak dalami, tak resapi, terus tak oleh-oleh. Dadine sing duwe Gusti Allah iki cuma satu agama Islam. Lah terus agama Islam iki Gusti Allah duwe agama mau. Allah duwe agama jenenge agama Islam. Contone iya bahas wong traya Islam ya. Wong Islam lek mati sampean sawu mireng ya wis dikubur. Terus mudine jenenge piye lek ditekoni nelkim ya. Kan ditekoni si Suto kan ngono ya. Dilungkas kowe engko aja geter aja piye ngono lek ngarani gatek jelas aku. Dilungkas kowe ditekani malaikat loro. Nungkar karo nangkir. Lah ngene ya pitakone engko kowe tak warai jawabe ngene. Kan jelas ya ditekoki agamane apa Islam sahadate ngene kitabe apa terus nabine sapa kan ngono kan ya berarti Gusti Allah Islam ki Allah Islam ki duwe agama Islam wis gampang agama Islam agamane Gusti Allah wong Islam ngono kan nggih lah nyatane ora tekon jelas ya agama ini kan ditekokne ya terus kitab piye kayak kitabe terus nabine terus sahadate ngono ya wis ngono kuwi mau lah apa ya masuk akal ya lek kepercayaan Jawa lek disalahne biar nyalahne Mbah No lah iya lek iki kepercayaan Jawa terus tak ungkapne kepercayaan Jawa ya padahal wong Jawa ki teko Titiwanci Bali ki sing dikubur ki wis merupakan jasad lho. Lah kok lek ora ngandel mbok jiwiten ya ora aduh ngono ya. Berarti kan wis ora duwe rasa ya. Terus diceluki, "Le, Kang, dhuwitmu ceblok." Ya wis ora mudeng kan. Wis ora eling maksudnya. Dadi ini wis ora duwe rasa karo eling. Gak duwe akal ya, Mbah ya. Ya saiki lek ora ngandel ya dinyatakne ngono ae lah. Lah lek kira sik duwe akal karo eling, kok nang kuburan gak usah diterne, Nduk. Mesti budal dhewe. Terus gawe joglangan dhewe lek duwe eling. Enggak ngomongku ki nalar enggak? Nalar, Mbah. Kamu yo nggur ngono kuwi. Mati ra budal dhewe. Enggak lek kira-kira sik rasa eling kan. Ya aku jane ya guyu jane. Ngono lho.